Nuwun Sutresna Budaya, ngaturi pambagya wilujeng sugeng pepanggihan kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih ngaturaken sambeting cariyos Layung Wilwatikta perangan sekawan likur. Cariyos menika dipun petik saking buku wausan Lembayung Merah seratanipun sedherek Asmaraman Esko Pinghu. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Wis tekan ngendi iki lakuku? Ora ngrasake saya. Awan ora tak nggo awan. Bengi ora tak nggo bengi. Ning durung oleh lacak. Ilangi anakku lanang Bagus Rerangin. Ning yo reh ning rada kesel iki wayahe tengangi srengenge ngene nek nyoroti saranduning awakku semlenget banget tak leren ning kene dhisik. Dewa, dewa. Mugi-mugi paduka paring pepadhang. Wonten pundi icalipun anak kulo. Ugi kulo saged manggihaken tiyang ingkang ndusta anak kulo Bagus Rerangin. Pirang-pirang sasi aku ning tengah alas kaya ngene iki. Persasat uripku iki muk gantungke nek ana wong liwat ning papan kene. Angger ana wong liwat sekirane nggowo bondo tak cegat. Pamrihku bisa tak ngurip saksu ini aku mapan yang tengah alas kini. Janiki nek aku tumindak koyong ini ki ora cocok. Ora cocok karo seni-seni hatiku. Ning mergo aku nuruti kersane bapa guru. Tetep tak lakoni. Loh. Sik kae. Ku dadi. Oh. Ono nom-noman liwat nuju ning papan kini. Wah. Kebeneran. Dheweke nggawa boncotan. Wah, boncotan kae medisi bondo kae. Wis aku tak singitan ning kene. Nak liwat kene tak trajangi wong kae. Ajak! Ajak! Ajak!
Ana apa kisana? Kok kowe ngendhek lakuku? Mergo aku butuh kowe. Oh. Karepmu? Karepku. Nek kowe arep liwat ning papan kene, poncotan sing tok gawa kuwi tinggal. Oh. Begal nek ngono kowe. Yo. Kowe ngarani kaya ngono karo aku kena. Pancen aku sing tunggu alas kene. Oh. Dadi cilakaku. Lakuku malah dicegat Bika. Ning yo wis ben. Coba tak ladenane wong iki. Ayo. Ditinggal kuwi poncotan kuwi. Oh, nek kuwi poncotan kuwi tok tinggal liwato. Liwato tak lilani kuwi. Kowe mbutuhke poncotan iki. Sejatine aku abot arep ngulungke awit iki sanguku. Ning reh ning kowe mbutuhke. Ya wis, nyoh. Loh. Tak wenehke aku. Iya. Nyoh. Loh. Piye to kowe iki? Kosek. Kok gampang temen kowe ngulungke barang darbekmu ning aku. Nek miturut kandamu iki sangumu minangka kanggo sangu nggonmu mlaku ana sak tengeng alas iki. Iya, ning tak jaluk kowe ngulungke kanthi ikhlas ning aku. Iya, bener. Gus. Sak tenane kowe iki sapa? Wis kowe ora perlu ngerti nek kowe butuh poncotan iki nyoh. Aku tak neruske lakuku. Wis. Kene. Nyoh. Sik, kok dhisik. Lho piye to kowe iki? Kok aneh to? Karo kuwi. Kuwi penganggon sing tok nggo kuwi kuwi tinggalen. Mbok menawa kuwi luwih aji katimbang poncotan sing tok ulungke aku iki. Iki. Yo. Yo. Nyah. Nyah. Loh, wis kabeh sisan ora apa-apa. Kabeh tok ulungke aku. Iya. Wis, aku saiki tak liwat wene ana dalan. Ora. Lho, iki aku karepmu kuwi. Cubriya karo kuwi. Mergo apa sing tak karepke kowe ngulungke kanthi ikhlas. Ning aku durung trimo. Iki durung kabeh mungging aku. Wose kabeh apa sing tok duweni kudu tok tinggal. Kowe kok aneh to? Aneh piye? Kowe iki begal. Yo. Golek pangan. Mm-mm. Iki kena tok nggo mangan. Neng kok isih werna-werna penjalukmu? Pancen ku yo ngono kuwi wis tak karepke. Aku butuh bondo sing akeh. Tak nggo urip ning sak tengeng alas iki. Mergo uripku yo mung ning tengah alas iki. Iki wis tak wenehke kabeh lho. Ya. Durung. Lho kok durung? Durung. Aku wis ora duwe apa-apa. Isih. Apa? Kuwi apa? Apa sing tok gembol kuwi? Ayo. Sing tok gembol kuwi apa? Tinggalen kuwi. Ora, aku ngerti. Nek iki tak wenehke, kowe mesti isih werna-werna sing tok karepke. Karep dudu sebaning begal yen ngono. Heh? Ning rene penjalukmu wis tak turuti enyo, wis aku tak liwat. Aku ora, tak liwat. Mengko dhisik ora. Ora kena kowe liwat ning papan kene. Nek kowe ora ninggal kabeh sing tok duweni. Kowe isih gawa gembolan. Isih gawa gembolan kuwi apa kuwi? Apa kuwi? Iki kowe ora perlu ngerti. Lan iki ora perlu tak wenehke marang kowe. Kuwi mesti bondo sing luwih aji. Nek poncotan iki apa iki? Mbok menawa iki mung pangan sing tok nggo sangu. Ning nek sing neng gembolan kuwi
Kuwi mesti barang sing bejaji. Ning iki ora bakal tak wenehke kowe. Tak jaluk kanthi peksa. Ora entuk. Tak rebut nek ora entuk. Nek pancen bisa ya rebutan. Oh kurang ajar. Ya. Iya. Ya. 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 Mati kowe. Begal ora toto kowe. Kowe dudu begal sebaene kowe yen. Ayo ulungno. Ulungno lagi kowe entuk liwat ning papan kene. Ora bakal tak ulungke. Oh, iya. Iya. Mati. Welah. Kok lagi sepisan iki aku nandingi nom-noman ning kok kalimpatane ngluwi kaya wong sing wis tau tak tandingi kaya jeni Joyo Rekso. Lan aja meneng wae kowe. Ayo. Wong sing ngancam marang. Ayo tandingi ngono aku e. Yat omes. Yat. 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 Limpah tenan bocah iki. Wedah. Kok bocah kae musus epek. Kaya patrape wong arep gunakake kasudibyane. Iki nek aku ora prayitna lan ngati-ati iso cilaka. Bayu Sewu sing bakal ngrampungi kowe brandal lelek. Mati kowe. Katak pamengi nganggo aji. Janani tenang brandal kae. Karepku tak sampurnake. Ben lebur tanpa dadi kanthi ajiku Bayu Sewu. Ning kok dheweke kuat nameng. Mongko nalika semono ngendikane Bopo Ki Boko. Wong sing kuat namengi ajiku Bayu Sewu paringe Bopo Ki Boko kuwi aji Gundala Geni. Wah edan tenan tujuane aku waspada nek aku ora waspada sesumyur kuandang. Wah, Bayu Sewu. Bayu Sewu. Iki sing tak goleki. Mbok menawa bocah iki ono sambunge karo aku. Cedhakane. Aku ora apa-apa. Aku ora bakal miloro kuwi. Aku ora bakal nyikara kuwi. Ning ora mengko dhisik. Kowe aja-aja mung ngapusi. Malah aku tak takon. Kok dadi kowe kuat nampani ajiku Bayu Sewu. Yo. Kowe sak tenan iso. Jenengku Supala. Lan aku go kepengin ngerti sapa sak tenane kuwi. Kok kuwi duwe aji Bayu Sewu? Supala.
Kowe ngerti Aji Bayu Sewu? Yo, aku ngerti. Nek sing tok tamake aku iki mau Aji Bayu Sewu. Sopo jenengmu? Aku Nur Seto. Nur Seto? Iya. Terus apa sambunge kowe karo Ki Boko? Kuwi bapa guruku. Bapa gurumu? Iya. Aduh, nek ngono kowe adikku. Adikku di. Aduh. Supolo. Ya, kowe kuat namengi ajiku Bayu Sewu. Yen ngono sing tok nggo namengi kuwi Gundala Geni. Ora kleru. Pancen Aji Gundala Geni sing tak gunakake kanggo namengi ajimu iki mau. Putune Eyang Gajah Wungkul. Yo aku. Gurumu Bapa Bargawa. Bener. Wah, tujune ora ora tumomo kowe. Nampani Aji Bayu Sewu. Ya. Mergo Gundala Geni. Wong sing kuat ketaman utawa namengi Aji Bayu Sewu. Iki yo mung Aji Gundala Geni. Ning sakliyane kuwi wong sing tok tamane Aji Bayu Sewu mesti bakal sumyur kuandane. Nek ora endo pancen kaya ngendikamu Supolo. Nah, ora ning kowe kok dadi malah tumindak nista. Kowe mbrandal njero apa pamrimu di tak kandani yo. Sak temene aku tumindak kaya ngene iki. Aku kuwi mundi dawuhe bapa guru. Oh. Dadi aku tumindak mbrandal gawe kapitunaning liyan. Iki sak temene mung mergo aku dipepetake dening kahanan. Kok aneh ya? Kok gurumu malah akon tumindak sing ala kuwi? Iki aneh lho, nek kepepet ki jane ya ora kok terus mbrandal. Guruku ki ora dawuh supaya aku mbrandal ki ora. Engko mau kon aku didawuhi supaya goleki sedulurku. Oh. Nah, seranane aku bisa ketemu karo sedulurku, ya aku kudu nganglang. Neng ngendi papan wae kudu tak tuju supaya aku bisa ketemu karo kowe. Ning terus ning iki wis kabukten aku bisa ketemu kowe. Kanthi sarana aku tumindak sing kaya ngene iki mau. Ning iki kudu dawuhing bapa guru, iki karepku dhewe. Mergo aku nek ora tumindak ngono, njur aku kon mangan apa? Aku ora bisa mangan nek aku ora mbrandal. Pancen sak temene kabeh mau cengkah. Cengkah karo karepku. Iya, Kakang Supolo. Yo. Aku saiki saya percaya lan malah saya mantep aku ketemu sedulur sing padha-padha bapa gurune awake dhewe kuwi tunggal guru karo Eyang Gajah Wungkul. Lah aku nek ora didongengi karo bapa guruku aku ora bakal ngerti. Mergo ananing Aji Bayu Sewu iki mau sing dadi kabuka atiku. Ora sak tenane sapa jenengmu di? Nur Seto. Nur Seto. Iya. Terus karepmu? Karepmu kowe liwat ning papan kene iki, kowe arep ning ndi? Nek tak dongengke alung aku tumekaning pati wae kok Kakang Supolo. Lho, mengko dhisik to. Apa perkara kuwi perkara sing abot banget mungguing kuwi? Iya, bener. Nah, aku kelangan ngerti. Anak. Heh? Kelangan anak. Kelangan anak. Kakang. Wis duwe anak kuwi. Wis. Yo kepeksa sedithik tak dongengke marang kuwi. Yo. Wiwit aku ditinggal dening bapa guruku. Aku
Sak durunge wis diparingi priksa aku supaya suwito ana ngersane Raden Wijaya nalika semono. Ya, ya, ya. Kang saiki wis ngasta pemerintahan ana ing Majapahit. Nah, aku terus diparingi ganjaran dadi prajurit ana ing Majapahit. Banjur aku palakrama omah-omah. Duwe anak siji. Isih bayi, Kakak. Kok ilang saka ing pondokku? Ilange kuwi dikrenah dening wong. Pancen nalika uripku sadurunge aku dadi prajurit ana ing Majapahit, wong golongan ngelmu ireng kuwi akeh sing ora seneng karo Bopo Kyai Boko. Terus ngembet ngendeng marang aku. Rening aku kuwi diparingi aji Bayu Sewu kuwi mau. Nganti Bopo wis ora ana, aku ki sedo oyak-oyak. Aku diarah patiku. Wong sing keri dhewe ngarah patiku kuwi wong sing jenenge Jayawreksa. Jayawreksa. Ngejak kanca. Ning dheweke tanding karo aku kalah. Lah aku ora ngerti mbuh kepiye bareng aku duwe anak isih bayi tak tinggal nindakake kewajiban ana ing Majapahit. Aku dikabari karo abdiku nek anakku kuwi ilang. Ilang antuk tekan saiki Kakang Supala. Lah nek miturut penemumu rening kuwi duwe lelakon sing kaya ngono kuwi. Apa kira-kira sing maeka kuwi, sing nyolong anakmu kuwi ya Jayawreksa kuwi? Aku duwe pikiran kaya ngono. Mula tak goleki di rening gegayuhanku wis bisa kasembatan. Aku bisa ketemu karo kuwi. Kuwi sedulur sing tak goleki. Sedulur sing banget tak tersenani. Nek ana ngrekasamu uga ngrekasaku. Rening kuwi katempuh lelakon sing kaya ngono. Nek niatmu kuwi arep goleki anakmu, tak biantu. Aku saguh biantu kuwi nganti ketemu ning endi dununge anakmu. Kakang. Tenan Kakang. Yo. Oh. Lahir batin. Anggonku biantu karo kuwi di. Ora ngira babar pisan lakuku mbok menawa kang kena diarani kesasar iki bakal ditemokake karo sedulurku sing wong tuane padha-padha tunggal guru. Aku matur nuwun marang pambiyantumu Kakang Supala. Wis. Perkara kuwi mbok menawa dadi lelakon. Ning kowe aja kurang pambudidaya. Saiki ayo kowe karo aku goleki ana ngendi bayi anakmu kuwi sing dicolong dening wong sing gawe cilakamu kuwi. Ayo Kakang, aku matur nuwun. Saiki wae budal. Ayo. Slak mesake anakku. Ayo, ning ndi wae tak tutke lakumu iki. Iya Kakang. Ayo. Thank you.
Dudu mandor, dudu apa kok tak lapuri gawean. Lapuri karo karo Ndara Putri. Lho nak, kowe nang kene iki duwe kewajiban niti kabeh para abdi-abdi kuwi sing nindakake kewajiban. Anliti iki wong konek padane aku weruh barang ora apik, tak aturke ora apik, njur Ndara duka, aku diunek-unekke jare wong tuwa gawene adul-adul. Aku moh kok tak balekke meneh kok. Aku nek dipasrahi ngono-ngono iki. Lah aku rak ya ora ngerti. Agak isruh pikirku iki. Durung ngerti nek kewajiban wis tak pasrahke nang ngercane Ndara. Tapi aku rak ya
mung ngandake nek kula nyambut gawe ya serampung ora ngeciwa. Ya syukur, nyambut gawe serampung iki nek tetengok omong-omongan ngono rak njur wis ora duwe tanggungan to. Aku karo aku rak pirang-pirang dina iki ora tau ketemu to dadi wis radong. Amula kowe nek tak omongi saiki, aku ki wis ora neliti sing do nyambut gawe kuwi. Merga pikirku ki isih kisruh, durung tentrem. So nek wis tentrem ya. Awong kok senengane ngono ki piye? Awong ki nek sing digoleki sing tentrem ayem. Karepe wong kabeh ngono. Lah kene kok malah ngene. Ana iki godho. Godho. Godho kok saben dina. Saiki nek perkarane saben dina teko. Ayo dia di ngono. Dikapake. Dilakoni saben dina supaya ora kegodho piye. Ora iso wong kuwi nyangkut pribadi kok. Ayo ngopo, kowe iki ngopo? Wong urip kok dienggo repot. Ah sedulurmu lanang. Si suwung kuwi ora ganggu aku apa? Ganggu kowe pikiranku, ganggu. Amung kowe kuwi sing ora ngerti karo radong. Kok ora ngerti radong piye? Aku kuwi ora ngerti apa saiki nek si jeneng suwung gawene mau ngalamun. Kadang kala ngomong dhewe kae. Lah ya edan wis wetan nek kuwi. Anggo tresno apa ora kelingan rikala semana ngono kuwi. Ah sapa kuwi? Ayo sik suweng kuwi. Lah gandru karo wong apa piye? Nek aku ki kelingan ki ya anggar weruh ki muni diajeng. Diajeng mbok ya kelingan karo aku ngono kuwi. Wong meng cap-capane cap batur kok nganggo diajeng. Kuwi tenan kuwi ora goroh aku. Mula ya biar aku ki getun karo awakku dhewe ora getuni sapa-sapa. Aku maune kok duwe rasa tresna karo si suwung iki sing tak salahke awakku dhewe. Njur sing tak pilih ki opone? Sing tak pamrih ki nggo endi? Lah kok atiku ki ngopo? Ngono lho maune kuwi lho aku iki. Sing jeneng lakone menungso kuwi kudu kaya ngono kuwi. Senajan kuwi maune ra seneng. Neng mergo kanan kanggo melehake ya kuwi yo dadi seneng. Wah, kaya ono nunen-nunen kencana katon wingko, wingko katon kencana ya mesti bakal kelakon. Ya aku iya. Nyawang karo bojomu kuwi. Bojo sejang... apa? Wong urung kok bojo. Lho. Nek wis bojo malah karuan aku njaluk pegat. Urung dadi bojone to? Durung. Aku wis ono rene uyu-uyuan. Lah meng uyak-uyuk tok. Aku ki karepku ki nek urung tenanan ki ora arep tak taleni ngono lho. Nek wis tenanan karuan. Lah ning wong aku ki jeneng donake tresna wis setengah mati ngono kae kok. Ning kae nek tok nengke wae engko mesake lho. Coba to nek ndelok rupane ki rak ya wis ora tenan kuwi mesake tenan. Ning kena ngopo atiku kok temlawung mikir dheweke kuwi lho. Dek iki ya mikir kowe. Rak. Wih, dikandani kok anggaran lambene kok nyungir-nyungir kae ngono. Ya jeng ngono kuwi. Ha wong maune kuwi nek anger aku bar ngombe ngono sisaku isih tak sapa iki. Tak sepi terus dombe kok. Wingi iki aku terus tak sapa iki tak sepi dibuak kok piye? Sapa kuwi? Eh suwo. Yo ora bakal lakon ngono kuwi. Aku ora nglakoni mulane aku kaget sakit. Ning iki kuwi tak kandhani tenan lho, tak kandhani tenan lho yo. Kuwi aja banget-banget lemu sia-sia karo sik suwung kuwi. Tenan aku ki nek ora kuat pikirku, neng kene iki ora akeh kanca ngono. Ki mung perkarane durung gathuk ngono. Sapa? Antarane kowe karo suwung. Ora. Kowe nek wis ketemu engko bakal gathuk meneh wong kae iki wong pendak dina sing diceritake mung kowe wae. Wah, alah ngalem lemu mlaku wis kaya ngono kae. Alah. Saiki ki aku arep malah arep golek jalaran. Wah, kok golek jalaran piye? Sing supaya aku pisah karo dheweke. Njur aku duwe rasa sengit, dheweke ya ndi rasa sengit. Aku ki nang ngarepe dhek ora dandan barang kok aku. Aku biasa. Kuwi ora dandan kuwi dheke wis seneng kok piye? Karepku dheke kan yo kok kaya ngono kok nglomprat ngono. Aku sandangan barang wis biasa. Ayo kudune ra kaya ngono wong kowe ngadine kasenopaten. Ya boleh jalaran supaya dhek iki ora seneng karo aku ngono lho. Ora seneng karo kowe ning kowe ana ngarepe ndoro ra diarep dianggep nyepelekke to. Nek ning ngarepe ndoro ya tetep aku ya dandan, ya nganggo klambi sing resik. Ning ngarepe suwung ki lho.
Nek iso ki rak ya sing apik. Ayo lah, pokoke aku golek. Ora nglomprot. Ora nyusak karepe dhewe. Mesakake karo ragamu kuwi lho. Yo. Tenan ya yo welingku. Golek anakmu lho. Anak endi? Oh, kene-kene le, kene. Weh. Suka ngendi kowe iki mau? Kuwi sing jeneng Mbak Yu sepi. Kok sinten aku kabdi kene oyote wong kene kok takon sok sinten sapa ta kuwi? Lah iki bocah anyar urung dong karo kowe kok yo. Anyar kok rupane ledhek. Dereng dikumbah. Biasane nek anyar sok meling-meling ae kok. Iki iki bocah akeh wae ngabdi urung suwe nek kasil paten. Oh, nggih. Kok urung tau diparingi ngerti aku yo. Ha wis ora ana sing paring dawuh karo kowe. Yo jatahe nek mangan njaluk sapa? Ayo neng buri. Aku orang ngerti aku. Neng buri ki mesine orang tahu ketemu karo kowe. Oh, siapa senenge? Siapa le? Serundeng. Serundeng? Nge. Serundeng semono ki parute sepirol kowe. Awong kuwi serundeng jeneng kok padake. Lek goleke jeneng wong tuane kok ya le serundeng. Ayo sembuh kuwi. Abang ora ireng ora. Ngapa le kowe rene? Pak Sung teng pundi? Sung ora neng kene. Are ngapa to? Aku lho niku golek ket wau. Wingi niku nak sanjang nek nganu. Apa? Nek neng pasar tukokno jarik sak lendange. Sik. Kowe dikongkon suwung. Nggih. Kon tuku jarik sak lendange. Nggih. Tukokno jarik. Nganggo dhuwit apa utang? Pripun? Nganggo dhuwit apa utang? Pon dibetani dhuwit kula niku. Pokoke iki tok tukokno jarik sak lendange, Deng. Sing apik, ampun kula tukokke niki. Kok iki nek omong mbok ra nang kene ngopo to kuwi? Lah muni arep dinggo sapa? Eh, dijak omong anak tuwa. Nek arep dinggo sapa? Asik dinggo Mbak Yu tantri. Tantri sapa e? Anu tantri sapa? Aku jangan di tantri iki. Kowe piye to lek mbok yo ngomong. Saiki nang endi suwung? Pripun? Suwung saiki nang endi? Kowe ngerti ya, sing jeneng tantri kuwi abdi anyar ning kasino paten. Lah manggone ngendi? Lah saiki ora ngerti aku bocah. Tantri iki bocah sepira nem tuane kok kesemangkean banget. Lah eh yo. Mana ndi yo? Yo. Wah, jan kurang ajar kowe iki malah. Sinten ta kok ngamuk-ngamuk? Kae kuwi pacangane si Suwung. Oh, aku lho mboten ngerti kok. Mbok mau ki nek ana apa-apa ki ngomong karo aku dhisik. Kae marake geger engko kae agek arep bae gathuk karo si Suwung. Wes tak teripe, tak glembuk supaya bali karo si Suwung. Ha kok saiki malah kowe nyaruwuwus ngandake nek tuku jarik karo lendang dienggo si tantri. Arang ki mboten ngertos to, Di. Wes ngono wae, ditututi kae. Okay. Kae kengko mesti nesu njur ngamuk. Wes apa-apa dientek-entekke kengko. Ayo, ayo. Mama. Loh. Kok iki darep ndi kok? Kaya kesusu banget padha. Nika nututi kalih Mbak Yu sepi. Engko dhisik to. Mbak sepi ana apa kok kowe wong loro padha gugup? Nggih, mergi saking ature srundeng niki, Mbak Yu sepi tadi nesu. Mergo sujana. Pancen sing jenenge Mbak Sepi karo Paman Suwung kae. Upamane geseh penemu ngono njur ora karu-karuan kaya ngono kae ning ngene lho ya paman Amger lan kowe Srundeng. Nggih. Ning Kasenopaten iki kahanane werna-werna, ana-ana wae. Malah iki aku jane ra arep mundut preso. Menapa, Ndara? Kok tantri iki rada sawetara to jare maune arep tilik keluarga ngomah kuwi. Ora suwe njur arep bali ning Kasenopaten. Kok kaya durung bali to, dereng-dereng wangsul, Ndara. Atiku tak tadi semelang to, yo. Lajeng kersanipun? Ini Paman Amjar. Semelange atiku mengko nek nganti ana apa-apa. Iki njur tantri iki ra ora ana sing padha ngerti to. Ngene wae. Nggih. Yen kowe tak
kongkon ngaruhke neng omahe tantri kepriye? Nggih mangke menawi kinten-kinten kalih dinten piyambakipun dereng wangsul wonten Kasinopaten. Mangke kula ingkang sagah badhe madosi wonten pundi griyanipun tantri mangke kula badhe tanglet-tanglet. Oh ya ngono ya jalaran. Neng kene iki abdi sing tak percaya sing luwih tuwa iki kowe yen srundeng karo liya-liyane iki ya ora jeneng aku ora percaya ning atiku isih sumelang. Nggih, mangke kula ingkang madosi ndoro. Sing ati-ati aku tak ning sanggar pamujan. Oh nggih. Kita sing ndoro muga-muga putraku ndampi nangki. Nggih, ndoro nggih. Kedasih ya. Kowe iki garwaku. Garwa Demung. Neng dalem gaweamu apa? Mangke rumiyin to Kang Mas. Panjenengan menika kondur kok lajeng paring pangandika ingkang kados ngaten to Kang Mas? Loh. Kowe iki nuhoni kewajibanmu apa ora? Nggih, kula menika garwa panjenengan. Kula menika nenggo kondur panjenengan sampun kawit wau lho Kang Mas. Ono wong saka sangkan-sangkan ora ono cawisan unjukan apa-apa. Sampun kok Kang Mas? Sampun kula cawisaken. Badhe ngersakaken dahar sak menika menapa kados pundi? Wong saka tindakan kuwi ora terus dar, neng ngunjuk dhisik. Ngunjuk, njur dar. Oh, badhe ngunjuk sak menika. Sesuk. Kok duka lho panjenengan menika, Kang Mas? Kedasih. Inci kula, Kang Mas. Aku tak ngendika. Aku tak ngendika digatekke. Inci. Kowe ning dalem kuwi dadi panutaning para abdi. Apa dawuh ngendikamu diestokke para abdi? Ning piye? Aku kondur, pikirku kesel, sliraku sayah. Tekan dalem ing kono ing pojok kono ana abdi dalem sing turu ngorok. Wis iki. Kuwi do nggatekke ora to? Aku ki saya. Aku abdi dalem ki gaweane ngopo to? Kudune rak aku sik sing turu. Kang Mas, aku mau do turu. Panjenengan kok ngendika ingkang kados ngaten to Kang Mas? Menawi mila panjenengan kondur saya, inji sak menika badhe dipun peteki menapa kados pundi? Badhe ngersakaken sare? Dewe? Lah kersanipun kados pundi to Kang Mas? Nek awak saya kuwi aja dijak sare. Diskarep ben turu dhewe. Oh, ngaten. Anek lagi ora saya. Aja-aja. Wah, mila menawi panjenengan menika mangertosi para abdi kok sami menapa nggih menika? Turu. Nggih, tilem. Menika nggih sampun duka to Kang Mas? Lho duka kok. Duka. Wong aku wis dina sewengi rung turu kok. Menika rak ingkang lepat panjenengan to Kang Mas? Abladegan. Anjir ning dalem abdi do turu ngorok. Ning mangke rumiyin Kang Mas. Kula badhe nyuwun pirsa.
Penjenengan kondur menika wau kok sajakipun penggalih penjenengan menika menawi kalian kula duka ning kula menika nyawang kok penjenengan remen to nggih Kang Mas? Pasuryan penjenengan menika duka ning kados kok penggalih penjenengan menika remen ngaten lho Kang Mas. Angel iki. Seneng ning nesu. Biar ngecaknya biaya, angel kok nesu. Lah penjenengan saged duka kalian kulo. Nanging adat sabenipun menawi wonten ing Jawi rak saged mesem guyu. Injih toh? Kahanan. Sing marake aku gumujeng ki kahanan. Ngono. Kulo menika gumun piyambak lho Kang Mas. Kawontenan ingkang kados ngaten kok penggalih penjenengan remen. Kawontenan ingkang kados ngaten menika lho Kang Mas. Kawontenan ingkang nembe mendung. Jalaran nembe kemawon. Kecalan Adi Ranggalawe lan Adi Kebuanabrang. Nanging kenging menapa panjenengan kok remen lho Kang Mas? Ayo sing sedih kuwi. Sing ra ngerti. Ranggalawe mati, Kebuanabrang mati. Apa nek dienggo sedhih iki njur urip ngono apa? Ora ya ora ta? Injih mboten, Kang Mas. Ngono kok dienggo sedhih. Mbok atine iki di salahke ngono lho, sing semalah. Kok ngono mbok niru aku? Ono kanan kok ngono kaya aku ki ora sedhih kok, ora susah kok. Neng seneng. Kok remen kados pundi to Kang? Seneng. Sebab kegayuanku bibik-bibike wis katon bakal kaleksanan. Mangke rumiyin Kang Mas. Panjenengan ngendika menawi gegayuan. Gegayuan menapa menika Kang Mas? Wah, bocah kuwi dadak digenahke. Kula menika garwa panjenengan lho Kang Mas. Kedasih. Injih kula Kang Mas. Bojo kuwi ana ing dalem. Ning aku ki jejering Narapraja sing duweni kewajiban ora enteng. Gegayuanku kuwi gegayuan sing ing tembe muragapi kulawarga. Ora ming aku sing nyam ning klebu kowe bakal ngempek kamuktenku. Kula mangertos Kang Mas. Nanging panjenengan ngendika akan gegayuan menika rak gegayuan ingkang kados pundi kula rak mboten mangertos to Kang Mas. Pikiran. Aku kuwi dadi abdi dalem dadi Narapraja ki wis suwe. Injih. Ning wiwit biyen aku ki mung demung wae. Coba. Kalungguhanku pangkatku kuwi mung demung. Nyaron wae ora to? Coba. Mongko aku dioyak umur. Injih. Tenagaku, pikiranku tak sokke marang Majapahit. Ning kenapa Sang Prabu ra menggalihke aku, kalungguhanku, pangkatku ming demung. Coba. Kang Mas. Kalungguhan demung kok mung dimingke lho panjenengan menika. Nah ya ming to. Ming atase aku kok ming demung. Kang Mas, panjenengan menika ngupadi rak tentreming gesang to Kang Mas? Sinaosa panjenengan sak menika namung demung. Ning kasunyatanipun, kula anggenipun bebrayan kalian panjenengan menika tentrem sanget lho Kang Mas. Malah kula kuatos. Menawi ing benjang panjenengan menika ugi badhe mboten tresna dhateng kula lho. Kita sih. Kula Kang Mas. Sing tak gayuh kuwi kalungguhan sing luwih dhuwur. Apese. Pepate. Senopati. Ora mung demung. Mulane aku remen nek Ranggalawe Anabrang mati. Majapahit kisruh.
Kang Mas. Panjen tak gawe kisruh. Panjenengan kula aturi emut, Kang Mas. Panjenengan pinangka Nayaka Mahapati, kedah njagi wutuing negari, Kang Mas. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Tak takon. Menapa kula lepat matur ingkang kados ngaten? Luput. Luput. Merga lemu matur kuwi landesan pakulinan. Nara praja kudu setya marang negara. Rak ngono to? Injih. Disumpah dadi prajurit kudu bela negara. Rak ngono to? Injih, Kang Mas. Kuwi bener. Bener tumrap sing manut. Nene sing pikirane mintir, penemune dhuwur ora iso. Sebab kuwi ana sambunge karo gegayuhan. Gegayuhanku kalungguhan. Ora ming temu. Mongko aku ngenteni kawigaten Sang Prabu ora bakal gatekke marang aku. Wis ben, negara tak gawe kisruh. Emot, Kang Mas. Menawi panjenengan kagungan kersa ingkang kados ngaten. Tentu kemawon kawontenan ing mriki mboten badhe tentrem, Kang Mas. Pancen tak gawe ora tentrem. Panjenengan kula aturi emot to, Kang Mas? Ora. Wah. Oh, ngaten to. Tegesipun panjenengan menika sampun mboten gatosaken kula, sampun mboten betahaken kula, Kang Mas. Apa meneh kok meng kowe? Apa nara praja sing do matur aku ora bakal tak rewes kok. Oh, nggih, menawi ngaten. Sampun. Menawi wonten menapa menapanipun panjenengan ingkang badhe ngadepi piyambak. Sampun Kang Mas. Tak adepane, tak adepane. Mapati karo bojo kok wedi. Karo-karo arep ngereh. Kudu manut, ora iso. Mapati. Sapa kuwi? Kula. Kula Ndara Demung. Rayuyo napa? Nggih. Menika ora mboten ganggu to, nggih? Ora. Arep matur apa? Katen Ndara Demung badhe matur menawi jejiban Kang Rikala semanten kula tindakaken sampun kelampahan. Jejiban sing ndi kuwi? Lho. Anjing nyingkiraken Joko Santang to. Oh, iya ya. Kesupen. Wah, aku ki wis ki lali. Asring panjenengan ngaten menika kok Ndara. Wong aku tas mangan kuwi kok lali wis mah ndurung to iki mau aku ngono kok. Menawi sampun rah disepuh menika njeng Ndara njih. Nanging nun sewu Ndara. Menika malah Santang sampun kelampahan kula singkiraken. Menika malah tasih wonten ingkang ngribeti malih Ndara. Sapa meneh? Anje Ki Sampar to. Sak menika Ki Sampar menika lajeng kemana nggur ngoyak-oyak. Badhe ketemu kalian yoganipun si Joko Pengging. Kula lajeng bingung to menika Ndara. Lajeng kados pundi? Sampar. Inje. Isi adreng to lihat ketemu Joko Pengging. Mila saking kula dawan kalian si Ki Sampar supados nyingkiraken Joko Santang, menika malah kisah si Ki Sampar lajeng ingkang ngoyak-oyak. Bujang napa Mas Rayuyu menika sampun kelampahan lho. Menika menawi mboten enggal rampung perkawisipun samsaya bundet lho Ndara. Cilik-cilik ngene semaring ribet pikir. Ribet aku. Wong perkara kaya ngono wae kok matur aku. Kowe ya ora tumindak ra di penemu. Apa-apa kok aku, apa-apa kok aku. Aning ngira aku ki ya ora rampung to. Ayo. Ana ming jareng aku tujuane ana aku ngendelke cah-cah ki sok do ndele iya. Ngono. Mila kulo kok kuatos menawi mangke tumindak klentu panjenengan namung duka. Panjenengan kulo tumindak leres mon duka kok. Ngono. Rayuyu. Tes pundi Ndara?
Sampar ki ngribeti. Nggih. Krikil saupamane. Kuwi nek kepidak ki sok nyocok. Ai. Griseni. Mula jenenge krikil ki kerineng sikil. Dodo karo kripik. Menawi kripik menika menapa, Ndoro? Kripik ki kerineng ilat. Ki kudu disingkirke. Sing nang ilat. Menika kula. Singkirke si Sampar. Nah, carane le nyingkirke Sampar. Kuwi becike kuwi dari aku, tak kandhani. Aja ning kene. Oh ngaten, ku ndak dingerteni liyan. Nggih, nggih. Ayo. Nggih, Sendika. Sendika, Ndoro. Ya piye, wis tak arep-arep mau. Nggonku nunggu ning papan kene. Wis ngenteni wiwit mau. Lah iya. Ya aku ra yo golek rupane sing apik to, Kakang. Wis kelakon. Heh? Aku ning kono wis dadi abdi. Weh. Abdi wae kinasih. Aku cedhak karo garwane sang Senopati si Ulan Sari. Iya. Tembunge kok abdi kinasih? Lho tegese iki abdi sing cedhak karo bendara ngono lho. Wah, kowe ora dong, dong dikandani. Abdi Kinasih kowe abdi sing cedhak karo bendoro ki jenenge Abdi Kinasih. Kosek kok tembungmu kok anu. Kok sing kewajibane rak goleki nur seta ta? Ning kono ki aku rak kudu golek gawean dhisik ta. Api-api aku ning kono ki kudu dadi rewang sikik ta. Wah, kowe bodho banget, kowe wis jan. Halo, ngono piye aku nak ra ngono kuwi, Kakak? Ngerti apa ora Jawa Werksa? Ya ngerti aku ki wong wis gedhe tuwa kok. Aku tak takon. Nek kowe ning kono wis dadi abdi kinasih malah tembungmu mau nga. Sing ngesihi kowe sapa? Lah ya Ndara Putri Wulan Sari kuwi. Njur mangsamu sapa? Ndaramu putri to. Terus ana abdi ana abdi lanang ora? Ana. Oh. Di lanang ana sing jenengane Ambiar, ana sing jenengane Sundreng ngono. Kok jenenge Sundreng ki mesake bocah perjurit ajaran. Heeh. Iwah kuwi ireng aku masak ana pangan karo dheweke kuwi. Sing ngapak ya mentah cilik kuwi. Wah. Cah anyaran ireng kae mesake iwah kuwi kae. Kok gak malah. Gak dososo karo si Ambiar karo si jene kuwi sapa suwung kuwi. Aku malah le mesake malah meng karo bocah kuwi, karang tah cilik dadi prajurit ajaran. Njuk ming ditekuk-tekuk tak karo sing tuwa-tuwa kuwi. Lha ya kowe mbelane ra apa-apa. Ya aku ya ming sok tak kirim pangan. Ning kono ka kewajibane masak olah-olah. Ning sing tuwa ke prajurit-prajurit kuwi. Sing tuwa abdi sing tuwa kuwi jenenge sing siji Ambiar, siji Suwung. Bagus-bagus ora? Bagus. Jan bocah kok. Bagus. Mulane kowe krasin. Ora Jaya Wreksa. Lho njer kowe ngapa ya kok tekan kono lehmu takon ki? Lho wong nyatane Kang Sene iki ra wis rada sawetara wektu to. Pokoke kowe iki mlebu ning Kasenopaten oleh Lacak Nursita. Wis saiki wis entuk lacak. Kahanane Kasenopaten iki saiki agek ora nyenengke. Lah wong lehmu takon ki ora cocok karo kowe. Ora sambung iku nak ditekan ale tekon ki. Lah kok nak ra tak wangsuli piye? Kok ora cocok piye ta? Karepe tantri dikon ning Kasinopaten iki butuh ngerti keringgane Kasinopaten. Lah kok malah sing mbok taoke wong lanang werna-werna. Saiki wis kelakon, tak ndungeng do rungokno. Aku wis iso mlebu dalem Kasinopaten. Aku dadi abdi kinasih, dadi ngerti tak liwering Senopaten ngono. Sing tak karepke. Terus kepiye? Saiki iki. Kono kok agek bingung, agek padha sedih. Anake Senopati Nursita karo si Wulan Sari kuwi ilang. Tahanane ki trim kono lah. Iki kanggo naweke dhewe kuwi, kalonggaran kena nggo nyemplung mlebu mrono. Kahanane tintrem, ringkeh, sing do dipikir werna-werna, awake dhewe bleng mlebu. Nek munggon ilange anake Nursita ki iki, Kinaga Paksi iki wis ngerti biyen-biyen. Pancen wis sawetara anake Nursita kuwi ilang. Awake dhewe sing ngerti to. Ning ra
iki iso untuk dalan meneh. Nah, rening saiki wis cetha yen Kasinopaten kuwi lagi kahanan bingung. Supaya aku bisa ngerti keringkan Nurseto bojone arep tak colong. Wo ngono. Wis saiki ngono. Nak pancen kaya ngono karemu, Kakang. Ayo. Duduh ke dalane nah, mlebu dalem Kasinopaten sing ora konangan. Oh. Sing ngerti dalan-dalane iki kang saiki. Ya. Kakang Joyo kersa nunggu ning jaba. Aja lunga ya. Wis saya Kakang. Ayo. Sutresno Budoyo atur giaran Ketoprak Mataram Wekdal meniko. Mugi-mugi dadoso panglipur, sugeng pepisahan, mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.